Mas, anje ora nyono lho, wah jan. Cinta hebat tenan serba bisa. Nggih cocok kare badanipun. Lah pripun? Lemu tenan. Nggih. Lah piye wong nek lemu ki wong nek lemu ki mesti tadah. Nek mau nyinggung ki pengen. Ora ngono nyatane lak ya ngono ta didhawuhi apa-apa mesti wis umpama menung ngono wis semawis. Ora, Mas. Apa? Seneng ya, Mas, hatimu. Ya bunga to. Karo Sinta. Ya tetep bunga to. Seneng ya, Mas, hatimu nganggo direng ne barang. Wong komplit lho nyatane. Lah ning nek karo aku kok mung pijer brutuhe to, Mas. Mandala. Iya, nyatane ngono. Kok pilih wonten pamundutan malih. Mas, niki malah wonten anu, menika pundutan supados wilujeng enjing Mas Greng. Pentasipun dalem menika tetep kula tenggane ngantos paripurna. Menika kula saking penggemar Mas Greng saking wilayah Popelem menawi kepareng mbok inggih janipun Bapak Lurah Pohijo dipunaturi supados paring pasumbang. Nah, niku leres niku. Nggih, pripun Mas cocok? Nah, nggih cocok mawon. Gelem ora gelem kudu dipeksa. Nggih kok. Ha iya. Monggo niki janipun Pak Lurah dipunaturi. Monggo Pak Lurah niku pundutan lho, kula mung sak derma maca lho. Nggih. Nek sampean kersa ya alhamdulillah, ora kersa dosa sampean. Menika matur nuwun Mas Greng, pentasipun sukses selalu nggih. Nggih, nyuwun pinipun Mas. Njaluk pin barang apa? Masak kei. Ndak mari kisru. Kula entek BB 3 lho Mas. Nggih. Dikeprot tabuh temu. Monggo Pak Lurah. Rat-rat nanu Pak. Mbah no mriki no Pak ya. Nggih, sepati Mas, monggo. Sepati Mas. Sepati. Sepati. Ah mboten ya kudu mriki ya. Lembangan nganti tekan madyaning ngalas iki. Pripun Mas? Jare Pak Lurah. Mas Petro. Nggih, ujug dalung. Mas Jare pripun? Pak Lurah rak biyani lencir kuning ta? Lah. Kula mboten manten mungel lho, Mbah Lurah. Sirku ge ora munggah ngono kok ya ora mentol. Lah nggih, Black Sweet. Nek mboten ngaten niki sekecane bintang tamune dunggahne nggih. Sinten? Lah menika paling Mbak Ali. Sisih menika kan kedah. Lah nggih harus. Lah nggih. Wis pokoke digarap sak remu ngene, Mbak. Mangga, kula tak jumeneng mawon mungkin Mbak Ali sing kang nggih, dipun ladol si kersanipun Bapak Lurah. Kok nggih seragam nggih. Kalih kula. Aku entuk sing lencir kuning lho Mas, enton aja cemburu lho ya. Nah, iki nek disawang ngono dedek piadeke iki ya sik menang Mbah Lurah. Umpamane disawang saka segi manapun tetep menang Mbah Lurah. Menange piye, Mbak? Sing nang omah ya lho. Menange pripun? Piantone nggih sembodo. Nah. Alus, didekso. Nggih temoto. Munggah-munggah remuk. Upami ngopeni kula ngaten nggih mboten kerusan niki. Nah, menawi Mas Enton niku sarwa jelai ya anak itu. Wah, demi kandang ini kurang telaten kok. Kurang telaten piye ya ono ya ini ki aku ya wes terima ono loh mas. Sesuai lah enak. Aku ki wes jelai mas nyawang kue aku seakar nyawang Mbah Lurah. Mangga wes kono diladeni. Mangga jendilis niki. Ngerasa akan menopo bebas. Kula manut panjenengan mawon kula kan namung tamu. Kapure jumeneng tau lho nama. Oh nanti kapure jumeneng. Napa lagune manut? Napa? Nek wonten sing nyuwun Sri Uning niku. Oh, Sri Uning. Ha nggih. Sri Uning. Sri Uning, Mas. Oke. Joget nggih. Lah, ngono. Niki ditayubke ngaten? Nggih. Oh, cocok. Ngambil karyane Pak Lurah. Dadi Mbah Lurah niki mengke sing beksa. Engkang beksa Mas Yanto. Oh. Nggih. Lah kinten Mbah Lurah. Maka kaya apa Sri Uning? Jatuh ke? Iya, enggak. Terus. Terus.
kuning mesti ketuban. Bapak Tresno kan saboyo pati. Marang ngeten wirat moyo. Kuning putra neng hati, wong sobati, nalikan neng uri. Kepupu ingat biolok dodong kantin, lawan minat jika. Hebat tenan Mbak Lis. Wah, jebul Pak Lurah ya apal jebul. Nggih. Ning ora marem Pak Lurah namung sak lagu tok, Mbak. Diplekoto sisan karo Mbak sinten Mbak War. Mbak Karsi. Mbak Karsi. Monggo Mbak Karsi. Mbak Karsi. Sampai tetap berdiri, Mbak Karsi tetap berdiri, Pak Lurah dipit wong loro. Masak ku opo-opo nak sitok ki ora ngatasi lho. Ayo pawakan kok ngono iki nek mung siji kaya. Niki sopami Joko Mlarat pripun? Joko Mlarat? Nggih. Manut nek Joko Mlarat padahal niki pun sugih. Pripun? Nggih. Nggih. Lah, nggih nggih. Nggih. Apale yo kuwi. Cacak-cacak. Apale yo kuwi. Ora apa-apa, Joko Mlarat. Kok kalah lugas, jujur. Lah iya. Ora aku tengah. Lah aku seneng aku sing pinggir lho. Tengah, Pak. Nah, tengah iki rada waleh. Gagrak tulung agungan nih kan mas. Gagrak minan. Om. Bangga, kaya ngapa? Dan mula aku rawes kondok, aku wong nista tanpa bunda tengga. Joko Mlarat pembuangmu pakai, aku rekasa uripmu wes melayang. Iki wes wancine kowe dijauhke. Ropiya beku sing padha suki ora nyono lan ora kecewa yen sliramu iku malah kamu lengenge mulan parane wangi rembulan jenenge kaya ngene kaya ngene rasane wong ra duwe wis tenan kok anggap sepele ngene ngulon parane wangi rembulan jenenge setempe setempe sorene tadi tele abang-abang lambe ya ya ya
wis kandhang aku wong nesta tanpa bondo donya saka merat aku lupa aku rekoso uripku wis kaya iki wis wancine kowe ditepke orang nyono kan orang kecewa yen siramu tega malang ramu rengeng ngulon parane yen wangi rambu lancenenge ayo mene rasane wong randuwe tresno tenan go anggap sepele rengenge ngulon perane yen wengi rambulan senenge peso tempe sorene dadi dele tresno ngomong Mangkirin. Bonus pisan kas durung metu jambu alas ora marem. Ayo isih eling. Jenengan kang nggih. Kul dasane iki nggih pun bisa kok. Entar bisa kok, Mbak. Oh ngeten. Kalih Bapak menika Mas Gerem menika saking penggemar Mas Gerem saking Lalatan Bulu Kerto. Anjir. Niki jambu alas sampun dikereke Mas Ogeh. Mugi-mugi laris tanggapanipun amin amin. Ora lagi iki sing SMS iki ya sapa? Niki lho tenan iki lho. Tapi nggih ampun kesepen nggih para sedulur benjing. Mangke dalu nggih. Nggih, benjing. Mangke dalu wonten Desa Ringin Putih, Kecamatan Sampung. Nggih. Kulaturi ningali. Mas Gung nggih pentas malih. Siyan tenan. Wis ora leren belas. Mboten leren. Tapi duka nang awal dalu pun anu niki pun booking hotel pundi ngapunten. Mboten. Niku aku kulaturi rehat ten griya Insya Allah ini mesti usah enak izin cengang. Lalu dahulu tirakatan. Oh ngatan. Buatan lu harap nginep. Tirakatan mireng ke Pak Dianom datang takran ngatan ya. Ulah harap nginep gue nih Mbak Lisa. Lalu aku lampir ke ya nih. Oh ngatan. Moga apa nih? Anci. Kambalas. Kambalas. Ayo ya. Raiso. Gas jebol wis mateng. Adalah ada semua yang urung randa aja diomong. Sumpah ning batin yang kulasi tadi kawin. Dekat tengati ora bakal golek ganti. Tenane, Bu. Tinggal bisa duwe engko sringko. Manis rasane, manis rasane, najan
telas mata enteni radane kelingan manis sesame ras kelingan rama kemulune tresno lan kasih kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone yeoho Rong randa aja diemo sumpaning batin yen kula sidati kawin tekad ngati ora bakal luru ganti sumpah wis janji janji sehidup susah lan seneng bareng-bareng dilakoni semua lade manis rasane ajang telas ata enteni randane sayangi mas sayangi wis duwe bojo anake loro nanging aku kebacot resno kebacot resno sop rasane ngati yen aku rak lakon melungloni sik sisan ya sisan golek keringet lagune apa gong nganu mbak pak lurah mbak karsi lagu hot apa gong Musician of Rock sampai 9 loh apa gue matur nuwun Pak Lurah matur nuwun Mbak Lis Mbak iso matur nuwun Mas Greng sampeyan sambung meneh nggih monggo yo Musician of Rock sampai 9 sampeyan sambung meneh samar pamoring sukmo jinuk maya winah ya ing asopi sinimpen teleng ing kabuh mambukaning warono
Rama Rama kepareng aku arep matur mau. Iya. Kowe tak kongkon supaya sowan nang negara Ngamalpa. Piye dole entuk gawe apa jambes lawan payung tumbel naga. Kepareng matur mau. Kelakon mau aku sopan nang ngersane Sri Prabu Puntadewa. Ning jebul sing ngayun ki kepengin mboyong wujuding jamus kali masada kelawan payung tunggul naga ki ora mung Rama Semar. Para Kurawa ya semana naga mau. Kanthi duta sinuwun ngawangga. Kuwi gatine ora beda. Kepengin mboyong wujuding jamus kali masada kelawan payung tunggul naga. Orang no dawuh saka gusti-gustimu para Pandhawa limo ning wanter sabda pangandika saka Sinuwun Daramati sing tak tampa yen to sekehe Rama Semar kelakon ngampil wujuding jamus kali masada kelawan payung tunggul naga syarat-saranane kudu bisa ngaturake wujuding kembang jati wasesa Rama. Kembang apa dole hei hei selawase urip aku krungu ya lagi iki sekar jati wasesa Gus Ndara Abimanyu pripun den. Sangar pamoring sukmo sinuk maya winah yo ing ati sinimpen teleng ing kampu pambukane warana talen saking liyep layap ing aluyu pindha pesating sukmo ing Wa Semar enten menapa Gus syarat-sarana wujuding sekaran jati ngaseso ing samengko cukup angka wijaya ing bakal jumangkahmu dumo pamujimu wae ingkang ndak suwun muga kasembatan aku ingkang bakal ngupadi wujuding sekaran jati ngaseso. Niku wastu napa pripun kandhas lair terus ing batin angka wijaya rumangsa kepetangan budi kelawan Wa Semar. Inggih menawi kepareng padu kandara Angka Wijaya mekaten inggih kula namung nderek kepareng ndika Ndara Abimanyu menawi ndika badhe ngupadi wujudipun sekar jati wasesa Wa Semar. Ya mung samangka pono kawan petro apa dene Bagong wae ing ndak kanthi ayo ngaten. Iya kang garing mboten Gus garing rasah melu mergo yen garing melu momo roh wong ayu engko ndak pengin. Lah iki kok peling karo garing ya. Ayo. Nyambut gawe iki sing temen. Inggih menawi kepareng ndika mekaten mugi-mugi lampah ndika pinayungan ngasalipun Gusti. Mugi antuk ing karya wujudipun sekar jati wasesa minta pamit wo. Thank you.
toleh. Iya mau. Bendaramu sing budal ora diwujudke sekarang jati wasesa. Iya mau. Iki andung gawe kaya aja nganti nek penak linggo jagang sila kumpang kersane Rama Semar. Kowe tak kongkon tetep sawetara lerma karo kajempel kene. Pun Rama bareng marang katentremane karo kajempel iki karo kowe sing pinter nggon murmeksa marang katentreman wutuwi karo kajempel kene. Lah Rama Semar tindak endi? Heh. Aku arep ndisiki soman nang negara Ngamarta Doli. Ora marem rasane ngatiku yen to aku ora kadhep pribadi ngrasane. Sinuwun Prabu Kunto Dewa lan Gendara Bendaramu Pandhawa. Oh, ngono po. Eh ya. Lah ning apa ora ngisin-ngisini mo. Ora masa karo durung bisa ngaturake sekarang jati ora sesa. Eh wis. Aku percaya kok Doli. Ing tembe bendaramu iki mengko bakalan kok karya. Temen tumemen satemah tinemu. Aku percaya Doli barokah sing dayani marang Gustimu para Pandhawa sakutra. Ya wis yen kaya mengkono sing ati-ati ya mo. Eh ya, sewang-sewangan andum slamet andum basuki. Wes lumampah nenggih Sang Binagis Raden Abimanyu ya Raden Angka Wijaya. Kadharaken Ki Lurah Petruk liwat Ki Lurah Bagong. Tanpa Sang Binagis jroning prasetya nedyamu padhi wujuding sekar jati wasesa. Kocap saya menengah, saya menengah lampai Sang Binagis manjing madyani mono munggah gunung mudun jurang prasya manatan kundur datang kasatria nenggih Sang Angka Wijaya kamentan boyong mujiting sekar jati maseso kocak
kandhep lampahe Sang Binagus. Tomar tara bantung tantuning hutomo titi tatap dadyo pangubaning wadya tentreming ati Petruk lun pas padak ana pengarepan kae Petruk niku wonten gapura bare metu kok ngalas nek gapura ya Truk heeh antar-antare minggo ngiwa apa ngiri Truk ngiwa apa nengen Truk kok ngiwa kok ngiri iki padha wae nek teko alamat sing jelas ngiwa iki antarane pirang kilo. Yo nek alamate cetha jelas iki mesti ketemu Petruk nun apa kuwi ngerti kita pelawates negara ngendi. Wah kula malah boten ngertos Den. Namung nitik dateng gapura nuwun sewu wangunan gapura ingkang agung menika titilo nika negari ingkang gemah ripah loh jinawi negara sing sugih ya Truk. Coba sawangen gapura wae nganggo emas. Anggo emas ya Truk. Lah iya. Jenenge tembok dikei emas ya Truk. Lah iya. Menungso kok karet. Karet gelang. Angger keterak Ramadan ngono kuwi. Waduh. Bojoku kuwi Truk. Piye? Biasane angger nyinden ngono kuwi. Wah ngrempi yo kae. Gelang emas kok. Nek angger Ramadan ngono kuwi. Ngrempi yo ning karet. Tunggale mbayumu kae ya banjur pas nyanyi laris ngono kuwi ya ngrempi ya ane nek Ramadan ya ngrempi ya apane setepe dilani Petruk nun senajan tedika ya ngopo iki tapal wates muga kena kanggo pituduh bisaning kasembadan pinanggiya kang ndak kupadi wujuding sekarang jati mas iso. Oke, monggo neruske lampah mawon Gus. Maju semangat Den. Sama bangi wang aruno kati nedaning hanggo rapuh
sataning kokloring kanikara sagater hi batobat nganti tepung gelang nggonku ngopadi ana ngendi kekasih Raden Angka Wijaya. Pepasan saya ukuton tak liwati sak kewu ati tak takoni nanging kabeh padha ora ngerteni Raden Abimanyu ana ngendi. Raden pocukung wonten pundi Raden Raden Angka Wijaya Raden. Wah pangsi manungso wancine kapan rahino kang tresno ya tanggung merembuyung perwering rawan koro baru turi kare handeng Petruk nun ono wong wadon sing ngandhep marang lakuku apa kowe tepung Petruk kowe kenal ora kok. Iya. Kok ora iki lho. Lah kae iki nyegat iki mbok menawa nagih janji karo kowe mbok kapake. Ora nyapo-nyapo. Nek sak brebetan kok kaya Mbak Karsi to lho. Mrek kaya apal-apalon. Dianggep mencep ngono ya iki. Kowe ra kenal kang ora iki sapa to? Nuwun sewu Raden dipun tepangaken. Kulo menika wingkin saking negari para kancana. Kulo adinipun siwun Prabu Kuda Kesa kula pun Sinduragen. Kowe Sinduragen nuni nggih. Nderek tepang gladi manungsa Buka Raden menika sinten? Ditepungake wae Sinduragen. Aku saka Klangka Wati. Angka Wijaya ya Abimanyu. Madha Raden. Oh
balar saking yodori sang guru kulo yen tan mutusa sang sri tan mutusa sang sri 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 nanti gua sing-sing ben melek kok ana apa sinduragen kok kowe terus ndoprok kaya ilang otot do bayumu lho kang terus ndoprok alah iya padha ajimu wedok awak anggere mulih tekan ngomah niki ya ajimu ya terus ndoprok ning ngarepan ngopo ya mbok karepe iki ngopo ndoprok gandeng aku terus tak junjung junjung ning kasur terus amplope tak buka duwite tak sebar ning kasur bar kuwi tubruk wong edan iki nuwun sing Raden estri pentabe saking negari Purwakancana kula dipun utus sesembahan kula suwun Prabu Kuda Kesa kinen ngupadi paduka Raden Angka Wijaya kuwi gatine yen ta wis ketemu kelawan Abimanyu kersa paduka Raden Abimanyu metik wujudipun sekerajati Wasesa ingkang dinten samangke mapan wonten Taman Sari Negari Purwakancana inggih Purwacarita Kembang Jati Wasesa meninggih Petruk piye apa cetanggane ngoten kok ora sate tak suwe-suwe ra takok-takok ya Gong lah ya genah parane tembung betes slak ciak wong kok iki kembang Gong iki mbok rembug iki wedokan aku nek ngene iki hawane iki panas itu aku udah apa-apa kok jadi ketak-ketakan lamun temeng kono sinduragin moro tuduh nundu jadi kembang sati sama sesok suami ku lo jerakan Putine kang den pawani wanganing tiasukarila padane kabawa sami sabyantuna jagarasa lan ngrekoso kang pinarti Raden sinduragen opo inggih wonten pungkuran kula menika ingkang wujud sekaran jati Wasesa kuwi ingkang aran kembang jati Wasesa nggih semangga Raden paduka petik sekaran jati Wasesa menika sasampunipun kesempatan sekaran paduka petik kula suwun badhe kula aturaken sembahan kula suwun Prabu Kuda Kesa lamun to mengko nomoro sumingki romban kaya ngopo ndak pethiki sekaran jati Wasesa ingkang ngatos-atos Raden thank you.
Lah sila tumpang sedakep nenggih Sang Angka Wijaya ya Raden Abimanyu. Sang Binagus amung mandeng pecak ing grana. Ingkang cinepta amung marang perbaning Gusti kang karya jagat. Pangangkah Sang Binagus nedya metik wujudipun Sekarajati Wasesa. Wujudipun Sekarajati Wasesa ingkang katingal mawa cahya mantel sasa dolanan. Kocap wonten kaelokaning jagat derengan teseng Binagus Raden Abimanyu metik wujudipun Sekarajati Wasesa. Ponang Sekarajati Wasesa sampun demawah marang pangkone Sang Binagus kagiat kang sami melat. Sang Kanjeng langit kelop-kelop katon lir kinjang ing alis risang mawe kandrung sabarang kantulu batu-batu kok lek gampang mendlujur orang nganggo tenaga. Durung dipethik kok wis tumiba ning pangkon. Raden, sindurang genopo? Wujudipun Sekarajati Wasesa sampun wonten astapa duka Raden Abimanyu. Sindurang geniyo. Kula suwun Raden. Kula suwun badhe kula aturaken sinuwun Prabu Kuda Kesa. Gus Emut. Sarate Rama Semar ngampil jamus kalih payung tunggul naga. Wujudipun Sekarajati Wasesa lho. Namun supil nek niku kembang Jati Wasesa Ndarang Kawijaya paringke kalih Mban Sinduragen iki terus Rama Semar pripun? Prayogane piye Petruk? Malah pangenten kula langkung prayogi monggo jumujuk kemawon teng Amarta. Mengkono Petruk. Nggih, ayo Petruk. Monggo kula nek Gus. Bagus ning jebul ketok bebuden Wangka Wijaya. Sekarajati masih kok bang layon negara Ngamarta ana apa Sindragen? Sindurangen kepareng wong ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan ndi? Sekarang Jati Wasesa ndi? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula wau Raden Angka Wijaya sampun kalampahan kula baya manjing Taman Sari. Prawa kancana nggih prawa carita menika. Iya banjur. Wujudipun Sekarang Jati Wasesa sampun kasta Raden Angka Wijaya namung kula suwun mboten dipun paringaken malah dipun beto nglajar dhateng Raja Ngamarta dudu karepe dhewe parep. Samar pamoring sukma
sinop maya winah yo ing asepi sinimpen teleng ing kabukambukaning marana balen saking leyep layap ing aluyup pindha pesating sukena sumusuping rasa ati dudu karepe dhewe angka wijaya ya Abimanyu kepareng petugas sinuwun kudu ngesak kados pundi derekno panjaning sun lumrup prapta negara Ngamartapura sun pundhut sun rebet baline wujuding sekara jati masesa yen to ora dilungake karang abang sungsang bawana bali Ngamarta suwewi kula deraken. Yo ingkang sowan negara Ngamartapura inggih sinuwun Prabu Kuntadewa. Kakang Semar inggih den sinuwun Darawati. Bekti kula mugi kunjuk ndika kekalih. Iya Kakang Semar wasuntampa. Kakang Semar suntampa. Kakang Semar enten napa? Kakang Badranaya sowan ana negara Ngamartapura ngrasane ya Prabu Kuntadewa piye? Apa bakal ngaturake wujuding sekar jati masesa? Nyuwun pangapunten Gus Siniwun Darawati, siyun Prabu Kuntadewa. Purwa madya wasana kula sampun saged nampi wasing rembak kula badhe saged ngampil wujudipun jamus kali masada mewah payung tunggal naga ning syarat-saranane kula kudu ngaturake sekar jati masih sorak ngeten to. Kakang Semar ya bener, Kakang Semar ya. Nyuwun pangapunten dina niki kula nyuwun kalih sampeyan innallaha ma'asobirin wong sabar niku dadi kekasih Gusti Allah. Ndika kekalih kula suwun kanthi sanget ngagengaken dhateng raos kesabaran. Sinaosa kula dereng saged ngaturaken wujudipun sekar jati wasesa ingkang baken raos ndika kekalih tetepa bebles panembah mring perbaning Gusti kang karya jagat raos kapitayan kasabaran nggih Gus kula ingkang sowan. Angga Wijaya iki apa prambukan luhuran wong anakku bocah bagus Abimanyu inggih wong bekti kula mugi kunjuk wong iya nggih bocah bagus ana apa nggih kula Abimanyu nyuwun mangapunten wong.